Piye? Tak lupa nak tadi ke. Kae lho. Lha wong anake agak kelemangan dekne. Walah, ya ndang. Mbak nganu, Wildan, mah Mbak nganu. Walah menggoda iki, guys. Iwake Mbah Yami. Wis mateng. Oh, cocok. Wis dadi sak bak. Brambang bawang ya Allah. Iwake menggoda iki, guys. Apa ini sambal gorengnya, Pak? Sambal goreng kentang. Yo, Gitu ya. kacang. Terakhir. Lha gimana? Kayak nek nganu, cakare soalnya gak delek kene. Walah, tak delek kono. Ndi? Karo tok. Heeh. Lah tak perlu tak dadi pangane. Ora, cek utuh malah. Oh, lah gak diwara jangan-jangan. Dik, goweleh. Udah cakar nek gue weweh lho. Sambeli. Heeh. Iki wae menggoda. Lah ngene iki bumbune apa ya, Lek? Iya bawang, kemiri, Terus, kunyit jahe. oh nang kunen aku jahe. Iki josis iki. Cevel Yami. Digawe maratuaku siji. Iki Mbah Sop, kok karen jipuk bolu. Iki kan gak meyakinkan nih, Mbak ya. Ya, guys. Sakat telu. Loro kayan. 55 ada Di korene. Ngene iki guys, iki jenenge ngengean gawe apa? Oh iya Mbah ki. Iya. Oke jajane. Ya sing digo jajan kuwi, Mak. Gedang ngono kuwi. Berarti teh barang ngono. Iya, Wes. Kuwi ora ditok-ditok. Sik Jim, ngosek Jim. Loro iki. Jajane apa ae. Loro. Kare tak goreng. Ngosek. Lah bajane tak piring. Iya. Tak piring. Heeh. Ambek gedang, ngosek gedang urung tak jipuk. Ambekan. Ambek apa mbek peyek. Wis. Payake urung. Wes ki Peyek kae wis. tapene. Iki anu. Adune iki apa, Mu? Tumis kacang, Tumis kacang, mie, mie, goreng kentang, sama tahu. tahu udah rung enak. Heeh. Tahu. Kurang enek. Ya wis saya Mbak Mis budal. Wes. Apa men Dek Mang wis Mbak Mis? Untung mi Mbak Mis. Ya Allah apa men lali apa nih? Wes. Ini iki lho. Wes bolune nang pasar kok. Bangkai sekalian. Wes. Kan wes. Terus nang mbah Kain. Guys. Iki tuh kayak ngarep kena ya. Kain. Iki piye, Mbak? Ireng iki. Iya. Wah, apa merung ya? Kowe nang kudungan saya. Iya, yes. Loro sikilku. Iya, iya. Ya, kalau di bolu nih pasar, guys. Iya. Iki nonton malah nih pasar ya. Kalau mah wis geger ke kono teko pasar iki Penampakannya ngene iki. Kentang, sempolan, iki, mie, iki guys ngene penampakannya. Masih banter lho. Iki terus ditutup ngene, iki ono nabati ini guys, terus di apem, teh rio, iki gedang, jolali, ambek payek guys, ambek payek. CS sama Pak? Lah ya CS kok. CS. Sing lagi numpang tang aku kok. Tentang lut. Berarti ulti Papan dari cek iki, tak no arep. Halo guys, ki penampang. Udah saline kok tasane. Iki ora aktif ketinggalan. Aku tak ngatur wasik ya. Sebenarnya aku bersumpah kok tasane. Iya, Mak. Arek mentara ke popo matenge ku. Teng susu kena matang-matang. Padha matang. Sing dienggo bancaan sing matang-matang. Iki ki matang kabeh. Ki suloan, Mak.
tapi belum keempat. Aku piring nyolot gak apa-apa. Oh, lah yo cuci Mbak. Ini semateng cuci. Atau udah apa kok? Oh, lari ini sama apa? Piring nyolot gak nak? Kamu sing gede. Aduh. Lha iki kira akeh ro cengkeh iki, Bang. Jamur. Mbak sebabon-babon. Iki lho Mbak iki sih, Mbak. Yang gede-gede bang. Iki Ya anak sing cilik. Wes kita siseno. tuh. Babon. Tapi gendang. Yo sing gandeng kok gandeng kayak mi Pak tak jeruk kok. Itu kalau iya. SMP sih tali yo. Garera. Anu nemang cik sih tak. Ayo nem. Celoro. Dia gitu tak. Ayo. Kuwi lho cing kono mak kariyo Tali lho. Piring sing aja lah kentang. Nai Naira. Piring buat mana? Nai. Pelira kae. Jangan ada wong-wong ae ndek ngiye. Iwange nalani. Di arek susu pokonoan. Ngengiane lho, anane situ aja tali. Apa? Nek batin Oh sih tak. Kentang belum. Kok ono. Demi kayak aku kan sampai apa datangnya ya. Satu tuh yo. Ya. Oyo-oyoan. Kalau Mbak Mis gedangnya kayak sing dhuwur, Mbak. Karek kurang gedang tok. Asup ya bareng. Kayak bukan layanimu. Sing iki lho. Dan sampai kita paling. Iki wis gedangnya kok ya, Mbak. Yo. Ayo, tarik tali. Iso iki sempit iki enggak Itu tuh kayaknya lho. Lah mau numpak motor dhewe tak kei saiki tok ning ngarep. Antekno aku iki gedang. Budale yang ngono, antekno aku iki Nah, gendangnya sih kayak ngarep gak iso. Ra iso. Antekno aku. Mbak aku entuk saiki iki. Di situ tugasnya micek ini. Apa nih? Layar. Layar itu dulu ini bisa ini mana? Nai. Dipolayan ngene Demis, Nai. Kan emang topo. Lah nek hati kok Nai, kejebok nek hati siji apa loro? Bawa motor yo. Siji apa loro? Gua nangis. Dari loro posisi. Nek kok nangis layare siji apa loro, Nak? Sempit. Loro cuma sak kerasa kabarnya bisa loro iki. Duh, Lem. Ya ora gak sedeng Mas salah, Mbak. Salah aku tak laran. Ayo Bang Robi. Ayo Robi benci. Ya wes. Namanya kayak tadi. Kayak Nisa. Halo, potong Kene perempuan kok Gua tuh kan jadi mantar mau. Iya. Wes, gelar. Kalau aku yang menang air aku malah ini. Siapa? Iya. Kayak putri sama. Aku senang sama dia yang lulu. Gimana? Gak boleh. Gak. Apa? Hah? Gak popos satu bukan apa tuh? Ora double. Enggak. Kata saya jualan loh, Pit. Oh iya. Jok kok panjang perang-perang gini nih, jok lah. Untuk atas dulu. Oh iya. Kan dua burung tri. Kokon Pak. Gede. Kayaknya gede. Jadi Pak Man ini. Iya. Kok nek tambe langsung kok tak ada di diri. Aku memang masih kekelan dan aku mah barengan di Pakku lah kok aku lo jipo gedang. Dan gedangnya harus itu kita di gedang. Nek sing ki mang ngene siji tahu kok kono, siji gede kok jambi. Lah iya. Dan aku mendingan deh, dari gedangnya tadi kau jambil, tadi kau ngomong, dari yo, mau tahu deh. Aja. Jambe. Ya, udah lah Naira. Udah nih. Tahu deh, kayak wakil, ternyata. Kowe ngadeg tolong lho larangan. Ada diri. Iki, Mbak. Ya wis meneng. Ya wis, diam. Stop. Kalau makan on cam, Podo sih. meneng. Kita siji kan anemis kebetulan. Kan nek pojok mie apa kuwi le? Ya, Di piring cilik-cilikan. lain ada. Nah iki yo
Akeh kuwi akeh. Suka sama kamu terlalu manis. Udah, Nek. Saya piro? Jangan selesai kapan nih karena kan coba di hati misalnya. Wes, layar resep Mbak anu Kerasa coba deh ngono ning jero lemari jare demis ngono. Aku yo bulet kenapa sih, Bek? Pantas badan kurang ngarah ta apa mendalan ngono lho. masa gedange ngene. Wes sing tak Aku penjel gedang. ora roh lali. Apa? Kene kan gedange anu gedang apa? Gedang susu. Ah, tangan demis kau. Kilo nang. Masuk bayar nih. Apa? Es nih gini. Gak iki aku. Kamera mau dijami. Ora ingin ku sing tak iki sih. Oh iya paling mau dijami kan ada sego. Ora ditinggal. Kami coba. Mana kalau ini? Mana? Aku pengen gue gedang we. Gedang iki aku. Aku mau go gedang. Ya udah, Mek. Mangan, gak mangan. Awas Bumil. Gak mau. Iki lho. Gak mau. Mbak Bis malah ngene. Iki cara melipah kan nek awakmu kan mau ngetel pas ning pijitan tok. Lagi nang kok padangan sik lagi rene. Paling ki langsung ngene pokoknya. Julen. Sino ngenani sapa? Iki. Ora. Walah. Kenapa ini? Kayak sikil gue sego. Lagi? Ola yo. Gedangnya tadi kolak. Kawi rojo. Gedang susu. Segatet kan kan. Ya Pak Mbak. Mangan sampai Tapi tadi jaga nasi tok. Kalau manis barang kali ini ya. Ada jangan. Iya. Mbak, jangan Mbak. Iya lah mau. Mbak, jangan. Nya. Para nang. Ada plastik kae ngono lho. Wes jangan. Sesuai yo. Wes keroyokan duit. Dapan aku ora dijak. Aku ora diceluk Pak. Mancing ning kene. Lah tika sapa sing kroyan? Ini anak Oh, yo bener wis perwakilan ae, guys. Itu gedangnya ngenean. Kita dene sak rasa iki tak wenane iki. aku terus ngene. Oh, alah. Ayo butuh gedang. Emang wis tak seluk iki jirene digampang apa? Kene nggo tahu ada aku ngono. Ya Allah. Lah wis perwakilan anak ambek anakku kok Yo, sing ku yo ngono. Kayak minyak banyak regedek. Dia petuk asih belum ngandani sih. Nyangkronya dang tak foto engko. Ya, guys. Ya jangan mancing dah. Iki nganu. Kertas minyak ambek ananu. Oh, nanti kalau mandi atom. Plastik apem. Bukannya gadanya tahun bawa kata kok kalau ngirinya. Emang enggak gantung lah kok. Kowe kan jaluk nang. Enekmu. Nah, wes. Terima kasih. Kok tripodku balikno ya. Emoh aku mau pateni. Urung ki lho jek kowe lagi 9 menit. Reneng, Mbok. Wis pateni. Engko ae cangking kok karo anu. Kok aku lali neh. Guys, gak naira aku enek naira. Lali mah. Aduh, jaluk aduh. Mbak, kowe jaluk ora? Gak jaluk aku. Dene wis duwe rica-rica, Mbah. Iya, Mbak. Dah, ajur. Paling kok mikir makasih ya. Yoi. Heeh. Guys, iki wis ndang mek, Mbah. Ki aku mek jangan. Ndang mek, Mbah, sing akeh, Mbak. Jangan isi akeh kok. Kok jelek ning anu lak yo, Mbak. Sing gedhi kreseke. Pancing kok di mana timbun, pandi kupingan. Alah. Pancing kok ning ngene lho. Bola cek sak bos jangan. Beki. Kira tahune. Tahune iki. Ha, entuk tahu fresh. Wong loro. Yo buaki triplo. Tuku pira, Pak Tak kek iki selawe. Ditambahi. Ya bener ya, Mak. Mak ada pokok. Dan nek 10.000, 4.000. 4.000 ki piro? 16. Gak yo 20.
Lagi sawit kok upamane sing sawit. Kayak Ya. mbok dikeki 10 apa nek timbul 15 ngono ya. Nek dikeki Aku sesuk ora masak, Mak. Iya, Mbak. Akeh Mbak iku gene semangan oblok-oblok. Pak, paling cilik lumi anu. Tembungi tahu Mbah? sen. Mek duduk neh. Ya, aku tamek duduk. Mek duduk neh, Mbak. Aku mau anu akeh-akeh. Kono ra empuk doyan mbok kocok. Ndah. Yo. Soalnya iki nganu paling semangan oblok-oblok yo Naira mbak aku. Kene ngene ya. Kene ngene. Mas guys, oke guys. Oke sih wes perkataanku guys. Ya wis ditato Naira. Terus iki yo guys. Wes perkataane. Kayak bagus guys. Wong wis jian ning kono. Seneng kamar, Pak. Mas jian ning kono, guys. Ki jenenge ngene, guys. Nek apa jenenge? Wong ini wong Jawa ngene iki. Ya ono iki adune, ono iki Karangasem. Guys, anak gedang, anak rokok, anak iki iki jajane barang guys ngono ku. Terus jual iki apa jenenge kopi ndek iki jenenge ngengen guys, ada Jawa ngene iki pokoke.
guys. Wis guys, wis bareng. Iya, kita golek apa? Es.